Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki dhisiki perang wonten negara Ngamarta, dhisiki perang teng Indraprastha. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning mati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula rasa gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun Paduka Semna singkar dhateng jiwaning kasatriyan. Kula ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut. Nek pancen sampeyan ora gelem melu. Nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki. Sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana. Kula mboten apa-apa. Gunane napa sampeyan jagong teng mriki? Nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana, mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura, sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki. Apike pripun? Apike kula tak bali teng Mandura. Gati ning kang awan sapa nikeng Astina samantara tekeng Tegal Kurunarya ya Kresna laku sireng Prasurama miangkan wacanaka dulur Narada kapangya Tegalwi lore melu karya sang bupati sang bupati Dewang Sumala Madiluwi ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara paman Mlasa Jenar mugi kaprayogakna anggen jenengan nika lenggah wonten ing madyaning datul ing negari Astina dinten samangke menika paman Mlasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk nggih anak Prabu ing Astina sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah paman Mlasa Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan
wonten negaring Astina titikel nggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana. Oh Durna. Bapak ing Sukalima. Kasih cano anggenipun lenggah madaning dhatri negaring Astina dinten sak mangke menika. Bapak Mremban Durna ing Sukalima. Astaka swala sila berdobo swal gimbal sumorante hawala. Kula nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapak ing Sukalima. Wonten negaring Astina dinten sak mangke menika. Namung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapak ing Sukalima. Kunjuk ngersa paduka anak Prabu Astina nggih, anak Prabu Duryudana. Sampun lho tampi. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasecakno anggen jengandika lenggah. Kula nak sampun mboten kirang prayogi. Piswanipun ing Bapak ing Sukalima dinten sak mangke menika. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Oh lho diwoji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantu ngersa paduka. Namung pareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Maratakna mring Sagung Parasata Kurawa. Kadang-kadang ingsun kanggo dang gantung sibu. Lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo Jimat sesembahan kula. Sira Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu. Dening sawetawis dang ora wujeng andika Kanjeng Koko Prabu Mandura. Rai para ing Astina ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu Duryudana Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat. Yai. Sampun lo tampi asung paseganipun paduka Yai Prabu ingkang rumentah dhateng Ngraka para ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Mandura namung kepareng kosok wangsulipun. Kepareng ing Ngraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu. Kadang kula ing Astina Yai Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasecakno anggen jengandika lenggah. Yai. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngraka ing Mandura. Ditikel nggan sak mangke menika Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambayongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwah sangganing para sepuh Paman Hari Sengkuni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madaning Datulaya. Monggo dinten samangke menika sanes dinten pasewakan. Nanging mbok menawi akarya kejet penggalipun para lenggah para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datulaya. Sabab saking menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa. Kula nuwun pangapunten nggih. Pangintenipun ingkang bapa ing kepatihan ingkang abdi ing kematian ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo klatri paring dawuh sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharna dinten sak mangking mbok nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda paduka anak Prabu Astina nggih anak Prabu Duryudana. Yai. Nadyan ingkang Ngraka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula. Daya-daya prapteng negaring Astina. Mboten wonten ingkang gumana musik wonten manahipun ing Ngraka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yai Prabu. Ing mekaten gandeng Ngraka sampun kepareng sowan wonten negaring Astina. Yai, tumuli kababarna menapa wigatosipun dening paduka Yai Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang menawi kepareng kapedharna kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Astina. Nadyan ingkang bapa Sukalima semanten ugi nggih. Gandeng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negaring Astina. Kados menapa dipun aturaken Adipati Harya Sekti tuwin anak Prabu Mandura.
Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sing pangandika Paduka Anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna. Kula nedya ngangonaken jangga midhanget ingkang tetela sabda tama Paduka Anak Prabu Ngastina nggir. Anak Prabu Duryudana. Hanjrah ingkang Guswita rum. Kasiring samirana mrit sekar gadung nas kandanyo maweh raras renaning driya timbalan Yai. Wale-wale menapa anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sak mangke beneh kalada ingkang sampun mboten badhe ngrembak perkawis negari miwah mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra Duryudana nanging kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula. Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejatening raos Paduka Yai Prabu menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Yai? Oh Prabu, wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat inggih winastan Bratayuda Jaya Binangun menika badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Bratayuda? Mboten wonten sanes kejawi namung sami arebat kamukten negari Ngastina. Sami arebat dhateng Kanalindran ing mapan wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel anggenipun kula manjing wonten perangan Bratayuda Jaya Binangun. Blakasuta kemawon blak kotang terus terang manah kula saya miris, manah kula saya kawatir durga ngongsongso amargi sampun kegawangan wonten ing padoring netra nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100 nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Ketitik wongsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudanipun. Mila sampun saged kula persani bilih wonten madaning Bratayuda menika tanwandi kula sakadang kadheyan badhe tumpes kelor tanpa sisa negari Ngastina badhe kakukup dening para Pandhawa. Oh Prabu, menawi kateman mekaten lajeng kados pundi lalampanipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana? Blakasuta kemawon melang-melang raos ing manah kula menawi kula kedah nyabrang perang ageng winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ilah dalah jagat
wasisane ku Bathara wae Lur Jagat. Nyuwun pamunten Yai. Menawi Paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kala wau, estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Majeng inggih klebus, mundur inggih badhe teles. Lha nipun kados pundi? Raos geketun ingkang Paduka raosaken menika kala wau tumrap kula sampun telat. Kula tumrap kula sampun boten wonten ginanipun. Upami to Paduka Yai Prabu menika boten nandur raos gedeng keburu sengit dhateng para Pandhawa, tumuli negari menika dipun palih dados kalih. Ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa, ingkang sepalih kinarya mukti Paduka Yai Prabu Sakadang kadhean. Tartemtu lampahan menika boten badhe kelampah. Nanging gandeng Paduka cukeng, mongko pendhawane adreng. Wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun Turta. Menika sampun mujudaken kudrating jagat. Mereka ingkang gadah damel menika boten titah, nanging dewa sing duwe gawe. Monggo dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat. Ateges kodrat jagat menika boten saged dipun selaki kedah kelampah. Lan wontenipun namung sagah lan semagu sampun ngantos mingkuh. Sebab menawi Paduka Yai Prabu menika tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sababakan nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Yai menika tasih wonten kalodhangan. Tasih wonten setunggal srana Bratayuda menika boten saged kelampah. Menapa syaratipun badhe kula lampahi? Menapa syaratipun badhe kula lampahi O Prabu? Syaratipun namung setunggal. Negari Ngastina menika sapetahipun kula aturi maringaken dhateng panguwasipun para Pandhawa. Paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Yai Prabu Darmakusuma menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang wirastan Bratayuda Jaya Binangun. Kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang Paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati, nanging klebet para wadyabala prajurit Nayaka Senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Ingkang ateges Yai Prabu menika nglilakaken dampar, nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng pangaosipun para Pandhawa. Menika Yai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi langaning driji. Inggih. Mila atur kula namung sedhi. Atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa. Menika badhe dados sarana Paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda. Nanging menawi Yai Prabu tumuli cukeng angekahi negari Ngastina, Paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina. Lah inggih monggo menika kedah dipun lampahi. Perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukshetra. Wantun boten wantun Paduka kedah majeng wonten ing pabaratan. Menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang. Inggih. Kakang Prabu. Matur sembah nuwun Paman. Wonten dawuh. Paman Hari Sengguni gadah pemanggi menapa? Kula nuwun sewu Lunggil. Menawi Paduka ndangu dhateng abdi kepatihan, mestinipun Paduka boten perlu ajrih. Badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut Lunggil. Pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng Paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sepuh senopati ingkang pranyata debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah mbantu dhateng jengandika anak Prabu ing Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Wara Bisma, anak Prabu Karna ing Awangga, Kakang Prembandurna. Kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yudha mboten saben satriya saged anapaki kridanipun senopati Ngastina. Kula nuwun sewu lho nggih, lajengipun dipun ajri menika wonten pundi? Menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing Mabaratan, menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges Paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggahan Paduka minangka nalindra ing Ngastina. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babakan perkawis menika.
Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi, ngestina kedah dipun kukui mawi tetesing getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Bawaduna, wonten dawuh badhe kathah pamanggi menapa? Nuwun sewu, Ger. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, Ger. Paduka sampun ajrih. Raos miris ngemaman wonten megari paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos majep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngestina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk putung menika tiang-tiang Ngastina. Nggih. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing awangga ingkang Klaka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kaliyan para Jawata. Lajeng kula menika nuwun sewu nadyan dipun sawang separo netra. Niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho, Dik Pati. Maksude dipaci sawang separo netra. Nadyan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu, menawi sampun purun cancut Taliwanda, sinten ingkang badhe maida dhateng kadhetipun Bagawan Duna? Monggo kula menika dek enamipun, kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Dik Pati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwakipun Narendra Krisna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna, nadyan remuk kasawarna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih nuwun sewu nggih. Kakang Prembanduna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Prembanduna. Menawi mangke Kakang Duna menika dipun ajengaken wonten ing pambaratan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid, kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning babagan kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pamanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Samenika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadhanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula tetembungan taruna ngungkulana bapa menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun Sukalima. Nek Sukalima murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih Pati nggih. Nggih. Bapa ngungkulana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener. Ning nuwun sewu lho, Nggih. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandaki. Arep murid menika pinter, arep murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak naik ilmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen ya pinter tenan Kakang Duna. Lho, tenan ora dadi guru. Nggih. Nggih. Niku bener, arep ngelmune luwih dhuwur, ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho. Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Ning murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan etung-etungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkian murid. Upamanipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Ning Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawula panunggal, dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkiane
ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringane mungsuh-mungsuh menika kala wau. Lha niku cocok Bathara. Wonten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem manah kula. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nuwun sewu Yai. Menawi cara kula babagan pengendalianipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pengendalianipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng Penggaling Narendra. Ngenaki dhateng Penggaling Narendra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane. Sing baku Penggaling Ratu lega, Penggaling Paduka Kyai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapus-sapus, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. Nuwun sewu, panjenenganika ngendika kok ngenani atine kanca ta. Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Jane kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludhangan, Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda, Kurawa ngempakaken ngelmu Jaya Kawijayan menika langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lho nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake, menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi dirapal, dipamerake karo kanca kancane, menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten wonten kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane? Mangke riyen menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun nek dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina sampeyan lajeng napa? Ha iki boten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae, namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken, mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin kliwatan, niat ingsun dadi niat sing menika nggih saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawul ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami mbantu dhateng boten repotipun manah kula. Para sepuh menika sami mbantu dhateng kuwatosing manah kula. Mugi kepareng ngagengaken dhateng manah kula. Mergi boten dangu malih Bratayuda menika badhe kelambah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng Kanalendran kula. Sarta kinarya cagak tuwaking Kanalendranipun ingkang putra Punduryudana, Paman Harya Sengkuni, Prabu Baladewa. Miwah Bapa Durna, kula suwun kanthi sanget. Kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalendranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Intrim madaning pasawakan negari Ngastina. Nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa rebut unggul ngenyong rembak perkawis Bratayuda Jaya binangun dadak sakala mangke kawis katingal mendung peteng amayungi Purayagung negari Ngastina. Duwical punang mendung tumedhak onyang Madyapada nenggih Jawata ing sidhe pangudal-udali Wangpi kula Narada merpeki ungganing nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagyat nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Paman Arya wonten dawuh mboten kinten babar pisan. Dene dinten samangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina. Paman menawi Paduka ngertos menika Jawata pawisikipun sinten? Aduh nggih. Nyuwun pangapunten menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Perkencong warudaya mbak pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe
Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Nger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun mapunten Pukulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya Bombong Tias Ulun pangestu ulun tampanono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Sengkene ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Para dewa ulun tampa karya Bombong Tias Ulun lan pangestu ulun tampanono ya kula. Kula pundi nggo jimat dayana ing kasantosan. Oh, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecana anggen jenengan dika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wikados menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana ing negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikulun Jatimurti yen to iki wis saya nyaketi perang gedhe ing wirastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawising Pandhawa lan Kurawa. Ingkang padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukuhi negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ning wigati wit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten Pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh. Kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dewi Paduka Purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya nyaketi titiwah yaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mengkono. Lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mula kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Nger. Kulupati. Sing Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhuwarining sun Werkudara. Oh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumunten kula cumadhong dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mengkono kuwi. Mula ya kulup sarta ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakno nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dadi negara Ngastina. Ulun kondur makayangan ya, Nger. Muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mriki ngestaken dawuh ulun. Anjapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung sireng sata Kurawa Kampaung Kesrukati Temerut layut sagung Praratu. Pun
mboten wonten srana malih pun mboten wonten cara sing kudu dilakoni tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Hyang Bukula Naroda sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pangawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3 ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda Jaya Binangun. Dewa ora ngerti rasaning menungso. Dewa ora iso batin karo watine Duryudana, rawuh ning jagat mung gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa diwondadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Bawan Wonten dawuh nggih. pripun? Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ana ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumasa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek ming padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pratikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawakaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing mung kakehan bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan ndhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggih. Jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Nek ora dipenemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racak itu kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadiwasan. Kula cocok, kula mathuk nek dinten iki ndhisiki perang wonten negara Ngamarta. Ndhisiki perang teng Indra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi. Mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dadipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semana singkar dhateng jiwaning kasatriyan. Ora ngrebug jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebug perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang. Perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprasta dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu. Kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo Kadang Taruna.
teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut Prabu wonten dawuh nek pancen sampeyan ora gelem melu nek pancen sampeyan ora gelem melu perkara niki sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana kula mboten apa-apa kula mboten badhe anjiat kula mboten badhe meksa ning saniki kula aturi menggalih piyambak gunane napa sampeyan lengguh teng mriki gunane napa sampeyan jagong teng mriki nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana upama sampeyan kula anggep sampeyan iku lair ndedheple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki apike pripun apike kula tak bali teng Mandura Duryudana wonten dawuh Ger sampeyan bini sepuh nggih kira-kira kon ana kula ndek penemu gepuk perang teng negara Indraprasta cocok napa mboten cocok ora Kakang cocok niki lahir batin lho lahir batin nggih batin sampeyan kampun bebeda kula to niku wau ajeng kula aturke ning kedisikan sampeyan oh ngoten nggih kula duwe iga penemu tinimbangane kedisikan luwung disiki nek cara kula ngoten oh nggih nek ngoten sampeyan sagu dadi senopati nek perkara niku mengke riyen sagu mboten nek ora sagu tegese sampeyan iku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa nek ora sagu sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina sagu napa mboten mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho Pandhawa niku jare murid sampeyan ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula ning sampeyan ngerti keringkianing Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep oh iya nggih sagu madeg senopati teter nggih pun boten nonton pun boten nonton sampean beli sembian seneng sapa mrika wah hobi ha nggih nek ngoten diketapake para pusata Kurawa anak-anak kula mangke sampe dipati kula piyambak ajeng nggepok perang negara Ngamarta Pandhawa ajeng kula pateni kabeh nggih ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti lho mestine ngono pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencre sentre nggih ora kena blendra-blendre nggih diestoke kula estoke Pangandarya wonten timbalan budhal kang padha sibuk kadang kula sata Kurawa keng ngrampit gegaman kecap perang negara Ngastina nek ngestaken dawuh pamit madal pasilan sing ati-ati Jaya bocah cilik Bawaduna wonten dawuh Ger kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kurawa nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati oh nggih ngestaken dawuh mangke kula ngaturaken jangkanipun Pandhawa gangsal aja sok janji to senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung aja sok janji ketoke bengi iki Pandhawa mati Dipati oh ketoke nggih mula aja sok janji sik nggih pun kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa mergane kowe bola-bali kula mangan walang bengi niki Dipati klebon ayo jenenge we neng sawah kok ya oh ya salah dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon neng ya mbok semprotke sampeyan seneng nek sampeyan mendek kula mendem nggih mboten nesta kedha padung anak Prabu Duryudana panjenengan pamit madal pasilan Surtayu kadangipun Kakang Dimas Surtayu mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan Sur nur wonten dawuh wah kaget kula oh panjenengan bocah ora brandek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae mengarep turu kekeselan lempu dadi Den Mas Brata apa piye mboten Mbak angko dadi ngono iku njur keturun nggih Surtayu wonten timbalan budhal kang padha sibuk ingsun kundur ngedaton non parmatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gatining pananggilan sanutra kundur ngedaton jruk saking dampar kendarok nampit gambaran gading kadheraken sanggaring para mban cedhi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami kampil upacara ing Prabon
Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata kanthi saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.